lumayan geblusuke kadoan. Kula nggih wau mampir ten Suhada ning Girang Ledok. Pikantuk Sherlock saking Pak Rohadi, Pak kula nyuwun Sherlock kemawon, kula nuruti Sherlock Pak. Ning tibone Suhada Girang Ledok. Kula dilokke karo panitia, Pak niku ketebihen. Lah aku sing ngerti kon ditebih mbek ora. Tekan nggone ngeten niku kula terus do telat ngeten iki. Lungguh ten kursi kosong ngoten. Jebul kanan kiring kula niku ora kenal kula. Takon ya ora, jenengan sinten nggih mboten ning mendel mawon. Aku ya meneng wae. Rikala dedaharan medal, jejerku ki nawani mangan ngene. Kowe mangan ra? Ya mangan wong kowe ya mangan. Unjukanipun nggih dipun nambali, ngombe ora? Ngombe. Ah sak sampunipun unjukan Waradin, Pranatacara ngendika ngaten, monggo Pak Kiai Haji Supandi sampun wekdalipun panjenengan paring sabdatama. Ngaten Pak. Angen-angen kula saka kursi meh munggah panggung. Jebul klambi kula digondeli karo sing nawani mangan kok. Ditarik saka mburi kuwi arep ning ndi? Ngaji ge arep mulai malah lunga. Kula jenek ngoten niku, Pak. Aku terus kon mikir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi nazzalal Qur'an hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'd. Ingkang satuhuke hormatan para panawung krida utawi panitia ing acara Nuzulul Quran, para sepuh, aji sepuh, pini sepuh ingkang pana ing pamawas miwah lebda ing pitutur, para alim, para ulama ingkang pantes tinunat tinunada lan tansah sinanding mring wahyuning Allah ingkang dadi sarana kiblating panembah. Manggala manggaling nagari, satriya satriyaning praja, pangemban pangembeting praja wonten ringin pitu nggih. Wiwit Pak RT, Pak RW, Pak Lurah, Pak Camat utawi ingkang nyulihi kadang seterusna budaya ingkang anggung kinunggung mring pepoyaning kautamen, grup hadroh ingkang sampun paring panglipur saha pandonga sawetawis. Para rawuh kakung sumawala putri werda madya tumaruna ingkang pantes sinandhang pahormatan. Kepareng munggel wawandikan panjenengan kadherekaken manungku puja ngaturaken gunging panuwun ing ngarsaning Allah ingkang sampun paring kabagas warasan kasarasan saha tinemu ing sukarahayu karahayantuing rahmat mugi tansah kaparingna dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sumrambah ing para ahlinipun, para sahabatipun, para tabi'in, tabi'in sahabatipun ingkang kanthi linambaran kersaning Allah. Mugi kita sedaya pikantuk syafaatipun, amin Allahumma. Lumayan geblusuke kadoan. Kula nggih wau mampir ten Suhada ning Girang Ledok. Pikantuk Sherlock saking Pak Rohadi, Pak kula nyuwun Sherlock kemawon, kula nuruti Sherlock Pak. Ning tibone Suhada Girang Ledok. Kula dilokke karo panitia,
Pak niku ketebian. Lah aku sing ngerti kon ditebih mbek ora. Wong kula nuruti Sherlock. Lah ngoten ta. Jebul syuhada niku ana loro ten mriki. Ringin 7 ya ana syuhada. Ten Girang Ledok nggih ana syuhada. Bedane syuhada Girang Ledok niku wong nganggo SY. Nek ringin 7 nganggo SH. Niku kalau wau kula maos ten mriku SY syuhada nggih. Ning kula tekan kene nganggo shot syuhada. Ya sakniki kula tak melu titip. Sing bener kene pokono. Sak ngerti kula, Pak. Syuhada itu nganggene sin. Sing ana titike 3 niku lho. Gitu. Niku nek transliterasi dipindah ten bahasa Indonesia sing bener niku nganggo SY, Pak. Ning niki wau Pak Mas Ustad takone kenapa nganggo H? Alah niku kan bahasa Indonesia ngono ki. Nanti wis enak wae lah. Wong kula nu ngeten, prinsipe ngeten. Sing penting itu niate apik gitu. Senadyan salah tapi melampah. Salah ning kathah mboten barang salah yang saged melampah. Kathah. Godhong wedang niku salah. Wedang wis dadi kok digodhog. Kudune nggodhog banyu nggo gawe ngulek sambel iki salah nggak? Sing bener ngulek lombok nggo gawe ana neh sing parah. Ning jenengan yo nrimo wae. Menek klopo. Oh klopo sakmene kok dipeneki. Senadyan menika salah ning saged melam. Lah sing penting lakune niki wae. Nah mila nyun sewu kok kula tekone rada telat niku mboten kok krana kula sing ngendi-endi wektu mboten. Jam 6:30 kula saking griya niku pun kula hitung 1,5 jam, Pak. Kula niku tekan Gondang Rejo metu saka tol niku pun jam 8, Pak. Delalah panitia kula tenggo malah diwalik Pak Mang Tenggorin. Lah malah sing nunggu aku tuh. Kudune kan panitia nunggu sik ten Gendang Rejo gitu. Agek yo bareng-bareng rene ra ngoten. Niki kuwalik kula mpen tekan Gondang Rejo sing aku sing nunggoni. Lah nggih, lah krana bokong kula pun keju. Kula telepon Pak Rohadi. Pak, tolong mang paringi Sherlock cepul blusuk ning gone Gilang. Ya wis mantep to, Pak. Adi kena nggo cerita. Padha kala wingi kula ngisi ten Oki, Pak. Ogan Komring Ilir niku Palembang. Kula pun curiga dikei tiket pesawat tapi cuman berangkatnya saja. Padahal biasanya kula nek ngisi ten luar Jawa, tiket pesawat itu PP, Pak. Ya mangkate ya balike. Ning niku kok ana tiket pesawat saka Semarang neng Jakarta riyen nembe ten Palembang. Soalnya Semarang Palembang mboten enten, Pak. Transit sik ning Jakarta agek tekan Palembang. Ning kula pun curiga. Kenapa kok tikete mung mangkate tok? Nah, bareng pengaosan pun bibar, kula balik niku didokok ning gone Partolon Dalan Gedhe ngoten. Jebul saka Oki Ogan Komring Ilir tekan Semarang. Kula ditumpakake bis, Pak. Mang bayangke nek wong tuwa kaya kula kon numpak bis 12 jam. Tekan Bakahuni nyabrang ning Merak, Cilegon ya. Reh ning kula kesel kula ngentek tiba ning kapal penyeberangan.
Bareng tekan Jakarta kula dipindah bis melih ning bis angkutan umum. Hadi kiai ngaji mbek golek penumpang. Mantep toh? Bareng kula hitung jebul panitiane bathi 5 yuta, Pak. Pinter nggih? Aku yakin nek ringin 7 ora ngono. Ora, aku ora yakin. Tombok iya ya. Lah mula dalu niki kula nyuwun pangapunten, anggenipun telat niku mboten krana kula sing ngendi-endi ning mergo kahanan. Nggih. Saestu niki pengalaman agek iki aku numpak mobil tapi lewati sawah. Nggih niki wau kok entek lewat sawah niku dawa banget. Krana wonten pengajian ditutup panahe nganan, jebul mlebu sawah, Pak. Niku cerita. Lah bareng kula mandhap saking mobil niki wau, kok ana sing gembremeng. Ndak kuwi kiyaine. Kita kaya ragu. Ndak kuwi kiyaine lho, aku arep nyauri piye. Malah Pak nanti kedadosan. Ten kita Pati niku ana bupati jenenge Tasiman. Tasiman niku duwe wakil bupati Ibu Kartina Sukowati. Rikala Bu Ina niki badhe bidal haji ngawontenaken acara Walimatus Safar. Kula le teka rada telat krana lalu lintasi memang padet. Tekan nggone ngeten niku kula rada telat ngeten iki. Lungguh ten kursi kosong ngoten. Jebul kanan kiring kula niku ora kenal kula. Takon ya ora, jenengan sinten nggih mboten ning mendel mawon. Aku ya meneng wae. Rikala dedaharan medal, jejerku ki nawani mangan ngene. Kowe mangan ra? Ya mangan wong kowe ya mangan. Unjukanipun nggih dipun nambali, ngombe ora? Ngombe. Ah sak sampunipun unjukan Waradin, Pranatacara ngendika ngaten, monggo Pak Kiai Haji Supandi sampun wekdalipun panjenengan paring sabda tama. Ngaten lho. Angen-angen kula saka kursi meh munggah panggung. Jebul klambi kula digondheli karo sing nawani mangan wong. Ditarik saka mburi kuwi arep ning ndi? Ngaji ki arep mulai malah lunga. Kula jenek ngoten niku, Pak. Aku terus kon mikir piye ya. Nah, dalu menika reh ning Masjid Syuhada kula nggih nembe sepisan menika. Enggal res sepisan wae. Mboten sepindah ya. Sepisan ta? Lah nek sepindah pindah li. Nah, ngat. Nembe sepisan mriki wonten ringin 7 nika. Nyuwun pitepangan riyin nggih. Kula yakin panitia niku ngertesi kula saking YouTube, Pak. Nggih ta? Biasane niku nek ngertine saka YouTube, kepethuk asline niku mesti bangkling. Soalnya napa ten YouTube kali ten asline benten. Mula akeh sing do takon, ndak jenengan kiyaine lho. Nah, jeneng kula niku KH Supandi niku riyin-riyine ngaten wae. Gek durung ana kane karo hane. Jeneng kula niku FX Supandi. Franciscus Saverio Supandi. Soalnya napa niku jeneng baptis rikala kula tasih Katolik wae. Hati kula wiwit cilik iki kula wentah ten agami Katolik. Rehening bapak kula duwe gegadangan le sok nek gedhe kowe dadi penginjil, mula kula disekolahke ten teologia Kristen. Teologi ini ngoten. Teo kuwi Tuhan, logos kuwi ilmu. Teologi niku artine ilmu ketuhanan lho. Lah bareng kula sinau teologi niku wau ditambahi dibaptis ditambahi jeneng Franciscus Saverius. Biasanya nek wong-wong Katolik niku nek empun dibaptis jenenge ditambahi
nek lanang ya Francisco Xaverius, ana sing Leonardus, ana sing Bernardus, ngoten Mas. Nek wedok ya Elizabeth, Maria, ngoten nggih. Iki mantuk mudeng ra nggih. Blas. Lah saiki tak terangke ben ora bangeten le blas ya. Lah bareng kula sinau teologi niku wau ing batin kula, lho. Iki kitab suci iki cetha apa ora? Yesus Kristus niku seda rumiyin 33 tahun kemudian Injil Markus baru keluar. Markus sih pamannya ya, nanti tak terangke. Markus itu pamannya namanya Lid Barnabas. Mungkin nek tak terangke niku niki tambah bingung mesake. Injil sing paling dekat dengan kematian Yesus itu Markus. Diteruske Lukas, diteruske Matius, diteruske Yohanes. Bahkan Yohanes itu hampir 100 tahun lebih setelah Yesus meninggal, Injilnya baru keluar. Lah kula ngurutke iki sumbere saka ndi iki ora cetha. Nek cara Islam kan mboten ngeten. Nek ana hadis kok sanate pedhot, paling-paling tekane maudhu. Betul? Bener? Artinya hadis itu bisa dipakai enggak? Mboten saged. Lah kula mikir to lho. Nek periwayate ngene lah kula mulai banding-bandingke karo Quran ngoten lho Pak. Lah bareng kula bandingi Quran, kula mulai sinau Quran iku rak ketang awale bingung, iki le maca saka tengen apa saka kiwa. Saka tengen ngiwa apa ngiwa tengen? Bu. Maca Quran iki saka tengen ngiwa apa saka kiwa tengen? Nah kula mulai latihan maca Pak. Latihan maca kula nu wong sing seneng protes, aku nek wong iso maca tok ora ngerti artine kan lucu to. Nggih padha karo wong salat ora ngerti artine iso lucu lho. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira. Wonten nggih? Ana sing ora nganggo kuwi. Allahu akbar ini wajhatu wajhiya lilladzi fatara samawati wal ardh. Wonten nggih? Lah nek ngerti artine piye iki? Ini wajhatu dikira wajah. Betul? Itu kesalahan. Nah mula kula mulai sinau sithik-sithik bahasa Arab. Ra ketang macane grodal-gradul. Bareng kula maca Quran akeh karo urung Islam lho Pak. Kula banding kiriyen. Ana ayat unine ngene. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Manggatake nggih. Sungguh kami, bukan aku lho Pak. Sungguh kami yang telah menurunkan Al-Quran, sungguh kami pula yang akan menjaganya. Aku mulai takon kok kami, kok ora aku gitu loh. Lah kula mulai takon Pak, mengapa Allah menyebut dirinya dengan bentuk musanna, bentuk dual kami, kok ora aku? Ternyata bareng kula sinau ngedapi-dapi Pak. Kalau Quran memakai kata kami, itu ada pihak yang dilibatkan. Kalau Quran menyebut atau Allah menyebut dirinya dengan kata kami, itu ada pihak yang dilibatkan. Kalau kayak contoh purun, iki omong aku suwi-suwi angel iki tambah rame. Iki kono ana sing rame, kono ana sing mantuk ning ora balik-balik. Mantuk orang balik-balik. Nek ana Quran kok tembunge kata kami jenengan melu-melu rak manggatake. Inna khalaqnal insana min nutfatin amsyad. Sungguh kami yang telah menciptakan manusia
dari sperma yang memancar dalam iki apa Mas? Panganan Mas. Mang stop sik Mas, mang stop sik Mas. Aku yo ora arep mangan sih. Ora ono. Kula terus nggih. Soalnya niki kok demi panganan aku sing kalah. Aku ngomel jenengan ngemel bar kabeh, Pak. Kula terus nggih. Dalam penciptaan manusia secara umum, manusianya ikut berperan enggak? Wis Mas, stop sik Mas ya. Stop sik nggih, nyun sewu, nyun sewu. Dalam penciptaan manusia, manusianya berperan enggak? Melu-melu mboten? Melu, Pak. Ora mungkin kan ana sperma keluyuran dhewe ning kalen. Nek ana sperma kok keluyuran nang kalen ketemu wader cedol anakmu iso cebong lho. Mempertemukan sperma lelaki dan ovum zat telurnya wanita itu peran manusia. Maka Allah menyebut inna khalaqna, sungguh kami yang telah menciptakan. Sebab nek ana penciptaan manusia secara umum jenengan kudu melu-melu. Berbeda ketika Nabi Adam diciptakan. Allah tidak menyebut khalaqna tapi khalaqtu. Aku yang menciptakan Adam. Mengapa dalam penciptaan Adam jenengan ra melu-melu? Metu urung kok arep melu piye? Pinter ta ora? Nah ini mulai angel. Kayak bumbuan iso nampa kayak malah do balik. Panganane lebokke tas. Aku angger ngaji pun akeh niki seneng. Jenengan iki terkenal sregep ning ora mudengan. Blas yo ora. Lah terus nggih. Kula kei contoh meneh. Nahnu narzukukum wa iyahum. Kami yang memberi kamu semua rezeki dan anak-anak mereka. Dalam masalah rezeki Allah memakai kata kami. Jenengan melu-melu golek mboten? Melu golek mboten? Kira-kira nek aku arene ndak diamplopi mbek Roh Hadi. Betul? Padahal Bu tak ceritani, aku nek entuk amplop mesti tak gua. Oh, nambah duit cerdas sih Pak. Amplope tak gua, duitnya tak jiko, tak kayak yatim piatu. Saya mboten. Nah, bojo kula niku yatim piatu. Niku bojo kula sing cilik niku, nek niku gedhi niku adik kula. Itu kemanapun sa Indonesia tak ajak nih. Kenapa? Ben ana sing ngelingke. Aku mbek wong wedok iki seneng ngomongane. Bingungke wong waras. Bojo kula nek omong ki lucu, angger masak kasinen uyahe malah sithik. Nek anyep malah akeh. Angger talake, iki masakmu kok asin men to? Jawabe mesti ngene. Padahal mau uyahe sithik lho. Bareng anyep lagu anyep men wis tak kek uyah akeh ora jengkel ki kuwi. Apa ibu-ibu ringin pitu ya ngono? Alah padha wae. Kula terus nggih. Contoh melih. Nahnu qadarna bainakumul mauta. Kami yang menentukan kadar kematian di antara kamu. Yang mematikan manusia itu Allah, betul? Tetapi su'ul khotimah, husnul khotimah itu pilihan manusia dah. Nah, makanya berarti nek jenengan kepingin husnul khotimah, jenengan yo kudu melu ikhtiar untuk memenuhi syarat agar matinya husnul khotimah. Ngaten ya? Ning nek kapan matine kapan itu dirahasiakan. Umpama dibuka malah rame. Jenengan ngerti matine kapan malah medeni lho. Ibu, terus Israel nek njabut nyawa ngenteni perintah.
Kuwi nek sak penake rame ra. Israel di kekarepan kaya menungso rame ra. Ah bengi-bengi ngene timbang nganggur tak njabuti nyawa ngono rame ra iki. Kuwi nek aku Israel ya aku milih sing ngantuk-ngantuk tak jabut ya. Mbae melek mbae. Kematian Allah. Lah sekarang balik ning Quran. Kenapa Allah yang dijamin kitab yang dijamin sampai kiamat dijaga cuman Quran? Padahal jenengan sadar, jenengan dengar, jenengan yakin dari kitab suci ono papat ya. Zabur pada Nabi Daud alaihissalam, Taurat pada Nabi Musa alaihis, Injil pada Nabi Isa alaihis, Quran pada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkatake Zabur yang isinya cuma doa-doa dan puji-pujian, bukune blas wis ora ana, hilang. Taurat yang tertinggal terjemahannya dalam terjemahan bahasa Yunani jenis Tanakh, tetapi terjemah Tanakh itu dipindah ning bahasa Septuaginta. Jadi perjanjian lama itu Musa, Taurat itu yang tertinggal cuman terjemah dalam bahasa Septuaginta, aslinya wis ilang. Injil yang diberikan Nabi Isa alaihissalam ya, itu pun selembar aslinya wis ra ono. Matius, Lukas, Yohanes, Markus itu meriwayatkan setelah Yesus minimal 30 tahun meninggal. Mantap ra? Tetapi Quran Pak, Al-Quran kita ini sampai kiamat ora bakal bergeser walau satu huruf. Jenengan yakin betul? Yo, nek jenengan yakin. Al-Baqarah 23. Wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina. Nek kowe ngetek ragu karo Quran, faktu bi surati mimithli. Nggawe sak surat sing padha karo Quran, wada'u syuhada'akum min dunillah, golek balamu sakake selain Allah, in kuntum shodiqin. Jika kamu orang yang benar, buatlah satu surat seperti Quran. Hampir 15 abad Pak. Jenengan tahu krungu ora ana wong iso gawe Quran walau satu surat? Wonten? Ndak ada ta? Mboten-mboten ta Pak? Ayat berikutnya jenengan DC ra krasa. Fa'ilam taf'alu walan taf'alu. Fa'ilam pakai lamim, walan pakai lamnun. Lamim menunjukkan ketiadaan masa lampau, lamnun menunjukkan ketiadaan sekarang dan yang akan datang. Fa'ilam taf'alu biyen kowe ora tau iso gawe, walan taf'alu saiki ngentek mati kowe ora bakal iso gawe Quran. Mantep ra kowe? Mantap ya Quran ya. Nek mudeng, nek turu ngono kuwi. Maka percaya pada saya Pak. Saya orang mantan Katolik Pak. Saya tidak pernah mondok, tetapi saya yakin Quran bukan ciptaan manusia. Aja ngomong tulisannya loh Pak. Nek tulisannya menungso melu gawe mboten. Mulane nganggo nahnu ta. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu laha. Sungguh kami, berarti jenengan kudu melu-melu. Andai kata Umar bin Khattab di peperangan Yamamah berpikir, banyak hafidh-hafidhah sing ngapal Quran lanang wedok oke sing mati di peperangan Yamamah. Umar metu idene, nek iki ora didadekke buku sing ngapal Quran mati kabeh umat berikutnya ling ngapalke piye? Umar mengusulkan untuk dibukukan. Selesainya di zaman Utsman bin Affan, ya dah. Maka Quran sering disebut Suhuf Utsmani, betul? Oke, aku pinter. Aku seneng masyarakat kene kita nyentelan. Mbuh nek kene bingung ora ya. Gerian aku tanggulek materi sing jenengan iso ngapalke gampang mangke nggih. Sekedap nggih. Maka ketika wahyu itu turun pertama kali,
Rasulullah sudah mengatakan apa? La taktub ani syai'an ghairal Quran. Ojo ngentek kok tulis saka aku nek ora Quran. Mula hadis karo Quran ndak akan pernah bercampur. Wahyu turun Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Kayak sahabate diapalke Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq diapalke ana 40 sahabat sing ngapalke. Sing nulis ana sekretaris Zaid bin Sabit ya. Itu sekretaris. Tetapi kalaupun orang-orang Arab kok lafalane kuat itu wajar, Pak. Kenapa? Masyarakat waktu Quran itu turun ora seneng maca, ora seneng nulis. Nek ana wong nulis malah dianggap wong dedel. Kowe kok nulis apa ceramah kok dadak kok tulis, berarti kowe dedel. Nek kowe cerdas tenan rungokno tok kowe wis hafal. Maka waktu itu wong nek ana wong nulis dianggap dedel. Kudune meneng kaya jenengan kuwi, sing balik kelingan kabeh. Hanya iki aku yakin ora nulis kabeh berarti cerdas kabeh. Insya di luar kepala. Berarti ora kecentel wong di luar kepala ya. Nah, maka ketika Quran ini turun itu berbeda dengan kitab suci yang lain ya. Dihafal ke wong akeh ngantek saiki wah sekarang ini kalau dihitung statistik Pak, orang Islam saya yakin sudah lebih banyak timbang orang Kristen Pak. Karena mu'alaf sekarang hari kebangkitan orang Islam tenan sak dunia Pak. Apa meneh Israel dintai karo Iran. Gitu ratake kaya Gaza. Padahal sing ngapal Quran ku akeh Pak. Mula andai kata Quran, Zabur, Taurat, Injil kabeh ki diobong. Aku yakin sesuk sing tukul sik Quran. Kenapa? Sing ngapal akeh. Ayo, sing ngapal Injil sapa? Seneng kowe mbiyen nganggo efek tak ilangi ya. Kula wae efek masuk bareng dadi kiai tetep efek. Ah yora lah KH Supandi. Balik kok kaji ana sing usul Pak mbinjang menawi mriko malih mbok jenenge tambahi wong-wong 11 real. Tambahi apa? Ahmad Supandi. Aku ditulis lengkap ning Wonosobo aku meneng wae. Bareng ana sing nulis disingkat aku ngamuk. KH Supandi. Lagi susu aku sudah dadi kiai asu Pak. Wis surat tambahi Ahmad dan mamah kok singkat. Wah aku pengalaman ning Wonosobo ku. Kayak ngombe degan ini. Tak songgo, tak sedot difoto kok ngisor. Raiku hilang. Dadi degan. Mula ngene aku degan kayak gelas wae ya Songo. Alah meneh. Nyalahke wae. Nah, maka saya katakan Quran itu beda Pak nggih. Yo, sakniki dikepenggali. Bu. Ibu menungso niku ten jero weteng ten kandungan pinten sasi. Aku ora takon dinane, pinten sasi? 9. Rikala menungso lahir saka ibunya dari kandungan, itu menungsane suci apa nggawa dosa waris? Suci itu Pak. Manusia yang terlahir dari ibunya kullu mauludin yuladu alal fitrah. Lahir suci nggih. Fa abawahu tergantung pendidiknya, yuhawidanihi ayunassironihi ayumajisanihi. Dia harus dadi Yahudi Nasrani apa Majusi tergantung karo sing didik. Bener to? Berarti rikala menungso sangang sah ning jero weteng lahir suci mboten?
ndak ora padha mbek Ramadan. Katanya coba. Sangang sasi ning jero weteng lahir suci. Ramadan itu bulan ke-9. Rangandel yo diapalke. Siji Muharram. Loro napa? Safar, Sapar. Sapar ki Jawa. Kandhane nek Jawa ki memang ya rada nyenengke kene muni Saban kono muni Ruah. Muharram siji, nomor loro Safar, nomor telu Rabiul, nomor 4 Rabiul, 5 Jumadil, 6 Jumadil, 7 mesti Rajab, 7 Rajab betul, 8 Sa'ban, 9 Ramadan, 10 Syawal, 11 Dzulqa'dah, 12 Dzulhijjah. Balene ya mulai Muharram. Ya geragapan ta. Lah ngertine Januari, Februari, Maret apa? Ning wulan 9 jenengan dikandung oleh bulan Ramadan. Di akhir Ramadan ada hari yang sama, Pak. Nek mbiyen sangang sasi metu saka weteng disebut suci, sok nek Ramadan bar neng ujungnya ada sama Idul Fitri. Cetha mboten? Kata ada ya'udu id itu artinya kembali. Betul? Kata kembali sama enggak dengan kepulangan pada tempat atau keadaan semula? Tak boleh ini kamu aku kira nyandak nih. Kembali itu kepulangan pada tempat atau keadaan semula, betul enggak? Kembali menjabat berarti pernah kembali suci berarti pernah suci enggak? Ya kan? Orang yang diajak kembali, orang yang diajak kembali pasti jauh dari tempat semula. Kembali ke Semarang. Wong sing dijak balik ning Semarang kuwi rikala aku ning ringin. Ya Pak, balik ning Semarang. Bener. Nek ana wong ringin 7 dijak balik ning ringin 7 sing ngejak koceluk ora? Wong sing dijak balik ning Semarang dhek adoh saka Semarang, betul? Wong sing dijak balik ning ringin 7 rikala adoh saka ringin. Aku saiki tak takon panjenengan. Wong sing dijak balik nang kasucen rikala jenengan suci apa adoh saka kesucian? Jauh, Pak. Betul? Ngeri loh Pak ajaran ini. Anda mengapa diajak kembali pada kesucian? Sebab Anda sudah tidak suci, Pak. Mulane panggilan Ramadan nyen cak nek jenengan krasa lara ati lho, Pak. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ngerti nggih? Rasakno, Pak. Lara tenan. Aku nangis biyen sinau iki, Pak. Harfun nida, huruf ya sing ning ngarep ayat niku. Iya, itu namanya harfun nida. Kata atau kalimat seru yang menunjukkan yang memanggil sama yang dipanggil jaraknya jauh. Sing ngundang karo sing diundang adoh, Pak. Kenapa? Mulane ya sing dawa kuwi mau ning bahasa Indonesia diartikan wahai. Yo rasake. Wahai ki akeh tur adoh, betul? Nek siji cedhak wahai apa he? Mosok siji wahai. Siji kok wahai kuwi nanti. Jauh lagi banyak wahai. Mengapa orang beriman dipanggil dari jarak yang jauh? Ayo. Apakah orang yang beriman di ringin 7 itu tidak punya dosa? Pak, Bu, jenengan kagungan dosa mboten? Kira-kira akeh ra? Ayate berarti bener. Mergo kakean dosa ling ngundang kok kaduan.
Saiki tak buktekke nek menungso kuwi nek gawe dosa malah saya adoh saking Gusti Allah. Purun kula buktekke. Hati-hati niki nganggo pikiran tenan lho Pak. Nek mau kok tinggal turu rak mudeng tenan. Bu, kalau saya menunjuk meja ini dekat atau jauh? Meja itu oke, rasake nggih. Rikala Nabi Adam dereng nyedaki khuldi, belum mendekati pohon khuldi, ya. Redaksinya ngaten Bu. La taqraba hadhihi sajarah. Jangan kau dekati pohon ini. Kata ini menunjukkan objeknya dekat atau jauh? Dekat. Hati-hati. Rikala Nabi Adam mendekati khuldi karena bujukan setan lewat istrinya, maka Nabi Adam dan istrinya mendekati sebuah pohon namanya khuldi. Apa kata Allah? Alam anhakuma angtilkuma sajarah. Bukankah dulu pernah aku larang kamu berdua? Tilkuma itu wazan antuma Pak. Dari kata isim isaroh muanas tilka, wazan antumanya menjadi tilkuma. Coba ya, wis mudeng ya mudeng, sing ora belas. Di ketika belum dilanggar, jangan kau dekati pohon ini. Begitu Nabi Adam salah, mengapa kau dekati pohon itu? Terasa jauh enggak? Berarti satu kesalahan saja, satu dosa saja sudah menjauhkan jenengan dari Allah. Apa meneh jenengan mau ngaku dosa aku akeh, berarti jenengan adora karo Gusti Allah. Ngeri ya Pak. Mula sesuk kon balik soalnya wis kaduan. Ngeri aku. Ana iki dosa. Mula sesuk nek bar Ramadan tilik ana. Oke sok kepengin dosane do ilang ngapura-ngapurane. Halal bihalal. Nek kita salah tapi melaku. Sing Islam ngomong minal aidin wal faizin, sing Kristen nyauri podo-podo, lucu kan? Sing podo apa nih? Ah podo goblok itu. Dia berpikir minal aidin wal faizin, dikira maaf lahir batin, bukan Bu. Aidin bentuk jamak dari kata aid, artinya kembali. Faizin bentuk jamak dari kata al-fauz, fiilnya faza, kemenangan atau keberuntungan. Minal aidin wal faizin itu sebenarnya punya arti selamat kembali atas kemenangan Anda. Lah kok sini nyauri podo-podo, belas ora nyambung. Malah ono sing salaman ini tok 00. Ono ora? Kata maksudnya 00 ya apa? Ning aja dimasalahke wong barang salah saged. Nah, ngono bojoku ki nek bar salat njaluk ngapura mbek aku. Omongane ra tau cetha. Ora sungkem ning nggone dengkulne, Mas, terus dhek nangis. Dhek omong apa aku ra krungu? Ngono aku mbek nangis ya nyauri padha-padha. Asline padha ra ngene ae. Tapi melaku ora? Ya ben. Lah ketika manusia itu kepingin kembali pada kesucian, butuh petunjuk mboten Pak? Butuh mboten? Nah, mulane Quran didunke kuwi jenengan ben butuh dalan ben iso balik. Ra ngoten Pak? Lho, masuk akal ra? Quran turun. Telu sing tak terangke. Rikala Quran durung mudhun, masyarakat Arab itu tidak suka membaca dan menulis. Satu. Ya. Dua. Masyarakat sebelum Quran turun Arab jahiliyah itu meyakini kata Allah sudah ada ketika Qurannya belum turun. Tetapi kata Allah yang dipahami oleh orang Arab, Allah yang punya anak perempuan, wattakhadhu minal malaikati inatha. Mereka mengira Allah mengambil anak cucu dari malaikat yang perempuan. Kuculuk tapi Gusti Allah kok di anak wedok salah ra? Salah betul. Dua,
orang Arab kenal nama Allah tapi Allah yang seketurunan dengan jin. Salah menara, salah toh? Dua pengertian yang salah. Saya ingin membuktikan pada panjenengan, apa betul nama Allah sudah dikenal ketika Nabi Muhammad belum lahir? Betul enggak kira-kira? Tak bukti. Bapaknya Nabi jenenge sapa? Abdullah. Nek ana cah cilik jenenge Abdullah, kepethuk Aminah wae urung ndak nabine ana. Ayo mang mikir. Ada anak namanya hamba Allah Abdullah. Dia belum ketemu sama Siti Aminah, ya. Berarti Nabi Muhammad belum lahir. Tapi ana wong jenenge Allah, berarti nama Allah sudah dikenal ketika Qur'annya belum turun. Betul kan? Mantap, iki cerdas tenan nek jenengan muni yo. Ya meneng wae mbuh mudeng padha. Ngantuk nggih, memang mikir ini berat. Tetapi ketika nama Allah dikenal dalam pengenalan yang salah, Mas, katanya Mas, itu alasan pertama, wahyu pertama tidak menyebut nama Allah. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Di kata Allah ya. Alladzi 'allama, maaf, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min Iqra wa rabbukal ladzi akram. Alladzi 'allama bil qalam. Alamal insana malam. Tidak ada kata Allahnya, tidak ada. Mengapa? Sebab nek disebut Iqra bismillah ora bismi rabbik, wong Arab memahaminya Allah dalam pemahaman yang salah. Maka Quran itu pinter, wahyu pertama tidak menyebut nama Allah ketimbang tertangkap dalam tangkapan yang salah. Pinter ya. Wah iki nuzul Quran tenan iki. Kayak mudeng ora mbuh. Dipilih manusia sing nampa wahyu, sing ora iso maca. Nabi Muhammad itu ummi, Pak. Betul? Dari kata ama ya umu, menumpu menuju meneladani. Dari ama ya umu muncul artinya ibu. Ibu itu artinya apa? Orang yang patut diteladani. Hebat tenan. Ibu sing piye? Soalnya aku ingin bar saka Bali. Bengi ceramah esuk aku ning Pantai Kute. Ibu-ibu iku mau nganggo celana mbek BH do mlaku-mlaku. Aku yo ndelok. Hari kalau aku ndelok kaya ngono malah ana panitia sing marane aku njawil aku. Yi, nek ndelok wong udah ngono kuwi haram ra ngono. Lho aku yo ning kene kok kowe takon. Dari ama ya umum muncul imam. Imam itu manusia yang patut diteladani enggak? Imamnya ruko, kowe sujud. Gocolok kowe. Imam ruko, makmum ikut. Imam sujud, makmum ikut. Lah imamnya Indonesia sekarang Pak Prabowo kan? Ya ikuti Pak Prabowo. Menggo ora tergantung Pak Prabowo. Lah kok tenan-tenan melu BOP remuk Indonesia. 17 triliun lho Pak, kayak Amerika. Sementara Amerika nggawe lapangan militer ning kene. Remuk tenan dibom Iran wae. Aku ora ngurusi politik Pak, kalau ora tahu melu politik. Ku anggere ana calon bupati apa calon wali kota ngundang aku malah tak gojlok. Kowe hati-hati pilkada, kowe hati-hati pilpres. Wong pilkada mbek PKB mung walian. PKB kuwi nek lali dadi. Pilkada nek wis dadi ora ndelok aku. Dipilih manusia sing ora iso maca, ora iso. Yo bayangke Pak nek Nabi itu S3. Andai kata Nabi itu dokter Pak, Socrates, Descartes, Plato, Aristoteles, cendekiawan Yunani sudah hidup lebih dulu timbang Nabi. Betul?
Andai kata Nabi S3 doktor, apa Nabi tidak dituduh menjiplak ajaran mereka? Ayo, mang mikir tuh. Maka dipilih Nabi sing ora maca, ora iso nulis, soalnya Nabi memang ora tahu sinau, apa meneh kenal Sokrates, Plato, Aristo, ora kenal Nabi. Taurat, Injil, Zabur Nabi ora ngerti kok, Pak. Kalau tidak dapat wahyu dari Allah, Nabi tidak mungkin bisa jelaske, betul? Maka dipilih orang yang tidak bisa membaca, tidak bisa nek jenengan kemudian kata Iqra diartikan bacalah di saat wahyu itu turun, apa jenengan rasalah? Ayo mikir, wahyu entuk ning jero guwa, kira ta? Nah, sing entuk wahyu ra iso maca, mosok Iqra bacalah, berarti sing kongkonan sing salah ta? Oh, sing dikongkon ra iso maca kok kon maca. Salah ta? Salah. Sing kedua, piye ler maca entuk wahyu ning jero guwa? Peteng gak no lampu nih. Kayak emang pikir saya. Mulane kata Iqra yang terambil dari akar kata qara'a punya makna yang mustarok, Pak, punya makna yang ambigu. Fi'il amarnya memang Iqra baca, tapi qara'a punya minimal 5 arti, Pak. Bisa merinci, bisa meneliti, bisa menggabung, bisa membaca, tapi bisa mengobservasi. Ngeri ya? Maka fi'il amr Iqra tidak selalu bacalah. Nek sekarang diartikan bacalah, bener Pak. Nabi nek rikala wahyu itu turun bacalah, sing diwongkon maca sapa? Maka patut Nabi menjawab, Iqra Muhammad. Apa kata Nabi? Ma'ana biqari, bukan ma'aqra to. Aku ra iso maca, bukan apa sing tak waca. Andai kata Nabi mengatakan ma'aqra sing tak waca apa, berarti Nabi iso maca. Maka Nabi jawabnya apa? Iqra ma'ana biqari, aku ra iso maca. Berarti bener-bener Nabi ra iso maca. Betul, Pak? Subhanallah, ya Allah. Iki mbuh keteteran apa ora ya? Sing paling penting kula terangke. Ternyata Quran kaya sing diwaca adik mau, sing cewek mau ya. Nganggo gaya murotal mau ya. Sebenarnya kita sangat butuh Quran. Kita sangat butuh Quran. Andai kata manusia tidak ada Quran, Pak, kal an'am balhum adallu, menungso itu sokaya kewan malah luwih sesat meneh, Pak. Medeni ta? Maka diturunkan Al-Quran untuk apa? Hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Betul, Pak? Petunjuk bagi andai kata manusia tidak diberi daya iso kaya kewan, pitik wirata urusan mbek hidayah. Menungso kok arep kumpul kaya wong bebojoan lanang wedok, angkihu nikah kamu, inna nikah ghadul basari minal maksiat. Nikah itu memejamkan mata dari kemaksiatan. Kok ana lanang wedok kumpul ora nikah, persis pitik, Pak. Betul? Pitik nang ngumpuli lain jenisnya ngawur, mak dine wis doyak-oyak. Kowe aja takon mbak aku mak dine pitik sing ndi. Dia ndak punya aturan. Ning menungso butuh aturan, betul? Maka hidayah dikelas-kelaskan oleh para ulama. Ana hidayatus syariah, hidayah agama. Jenengan ra duwe agama mumet ra? Mumet ra? Engko nek ra duwe agama malah ngeri kok dadine. Mbok kowe Abu Janda kuwi apa agamane aku ra mudeng. Ya. Permati Arya kuwi lho. Ya Abu Janda. Mbok agamane apa aku ra mudeng. Lengayal pol-polan. Tapi nek jenengan butuh agama, berarti jenengan butuh pituduh, mboten? Butuh, Pak. Dosa iso ilang dengan salat. Katake, inna sholawah, salat kamu itu kafaratul lima bainahuna ilal kabair. Salat kuwi, Pak, penghapus dosa diantaranya, kecuali dosa yang besar. Ya dah? Nyawang wudel ning Pantai Kute, dosa mboten? Neng aku sholat hilang kan?
ilang. Sesuk ndelokne. Ning yo tetep salat. Ilangne ra? Sesuk ndelokne. Karang moto nek lanang kandhanane angel. Nek wedok tutuke sing angel. Aku ngandani bojoku ping pira ya tetep ngono. Wong dhek tau ngenyang pelem sing jengkel aku. Pelemmu sikile pira? 20, 10 pelem sak upil-upil. Kowe mbayangno nang upil gedene sak pelem. Tapi aku nek ra krungu suarane ngono kangen. Padahal jengkelke. Wingi tau takon mbak aku, Mas, carane metik pelem bisa legi piye? Petik kliwon. Sesuk mesti legi. Lho jenengan percaya ora ta? Pelem nak dibethik kliwon sesuk mesti. Lah ya lah salahku ning ndi? Berarti menungso butuh hidayah mboten? Kepengin ilang dosane? Amal ke Quran. Nggih, Bu. Sapa sing sakmene akeh ra ndek dosa? Duwe mboten? Mulut-mulut perempuan kuwi sumber dosa. Mata-mata lanang kuwi sumber dosa. Mulane nek salat jamaah ora entuk ibu ngimami bapak to. Bayangke nek imam wedok makmune lanang, sing lanang ndek iso khusuk. Imam wedok makmune lanang. Imame sujud makmume ndelok. Wah, lumayan lho bodine imame lumayan. Nah, serusak. Ada dosa ki angel kandhanane. Nek bapak tutuk, nek ibu itu Nabi, aku heran ya. Nabi itu kalau sama perempuan ini menghormati tenanan. Ad-dunya mata'un, dunia itu keindahan. Wa khairu mata'iha mar'atun solihah. Seindah-indahnya keindahan itu wanita yang solihah, bukan lelaki yang soleh. Keindahan dunia itu terwakili oleh wanita yang solihah, bukan lelaki yang soleh. Soalnya wanita memang makhluk menyenangkan. Delok laut 3 jam bosen, delok gunung 3 jam bosen, delok alas 3 jam bosen. Aku nyawang bojoku 47 tahun tak bosen-bosen. Wis 47 tahun tak sawang kok ya nyenengke. Mulane waktu pensiun pegawai negeri, aku wis janji kowe nek melu pegawai negeri neruske, aku tak sing metu. Lah napa? Aku nek kon dadi pegawai negeri serak sudi-sudi yo. Tak tahan ngentek 5 tahun kowe wis hebat. Aku tahun kedua PNS wis rak betah. Kok yo do gumun aku. Dadi pegawai negeri kok do betah aku ya. Wong tanggal 3 bayaran, tanggal 5 golek utangan. Urip kaya dolanan dakon kok kowe gelem aku. Dolanan dakon kan ngeruk didum, ngeruk didum, mubeng tok ora kebak-kebak. Aku gak kon urip kok ngono aku. PNS NIP saya nomor induk pegawainya tak balik ke negara. Balik ke weh, aku berarti swasta, bojoku sing tak kon terus. Nek ngentek sampai pensiun ke dadi PNS, tak hadiah mobil tanpa kredit. Begitu tahun 19 wingi dia pensiun, tak kon milih Pak mobil ning Gajah Mada Honda. Dia milih Brio. Wah, rada ngirit iki bojo pinter ya. Tapi ternyata Pak seorang istri yang dihadiahi suami sepanjang hidupnya jenengan harap dibanggakan sama istri. Betul Pak? Betul enggak? Maka saya meminta wahai para suami, jika kalian belum mampu membahagiakan istrimu, setidak-tidaknya jangan kau lukai dia. Wah, kene amin kalau naudzubillah. Iya, hebat itu wanita itu.
Ada lagi namanya hidayatul akliyah, napa Pak? Akal. Sampai Nabi ngendika, ladina liman laklalahu, ora ana agama sing ora nggunakake akal. Islam tuh ngajari nggunakake akal, yo tak akali saiki tenan. Gelem? Ketika manusia dikatakan al-alaq, segumpal darah, padahal awalnya dia dari nutfah, sperma. Nutfah berubah menjadi alaqah, sesuatu yang menempel di dinding rahim. Al-alaq ini terpecah dari 1 menjadi 2, 2 menjadi 4, 4 menjadi 8. Namanya diploid dan hiploid setelah ovulasi pembuahan. Dari alaqah berubah menjadi mudghah, segumpal daging. Kayak daging sapi nek jenengan tuku kuwi. Namanya mudghah. Tapi dari mudghah ini diisi tulang belulang, namanya lahma idhoman. Tetapi sebelum tulang dimasukkan ke dalam segumpal daging, masih dibungkus daging segar tipis, namanya lahman. Dari mulai nutfah berubah alaqah menjadi mudghah, diisi idhoman, masih dibungkus lahman, baru khalqan akhara, menjadi ciptaan yang lain. Di ketika ayat ini turun, Pak, Nabi menjelaskan rinci, padahal ilmu embriologi baru ditemukan di abad 20. Ayat ini turun di abad ke-7, Pak. Mantap, Pak. Mana mungkin itu karangan Nabi, kok Nabi so jelaskan serinci itu. Oh, Nabi rak tahu sekolah. Paham, Pak? Ya Allah ya Rabb. Mana mungkin jeneng ragu mbek Quran. Mau tak buktikan ya? Mau? Yunus 92 turun. Fal yauma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayah. Hari ini Muhammad akan ditemukan jasadnya Fir'aun sebagai tanda kebesaranku, kebesaran Allah bagi umat yang akan datang. Di saat ayat ini turun, Fir'aun sudah hilang 11 abad, Pak. 1100 tahun Fir'aun hilang, ayatnya kayak mudun, Pak. Nabi sampai menangis, ya Allah, mana mungkin ku sampaikan pada umatku ayat yang seperti ini. Nek sok Fir'aun akan ketemu, padahal umatku nek kon ngece pol-polan. Pemene ana ayat kok ngene, wah Abu Jahal, Abu Lahab, abu-abu elek. Jengkel ki, mbok menawa termasuk Abu Janda. Ente ayat itu turun Nabi dunake kowe. Anta majnun Muhammad. Engkau kentir Muhammad. Fir'aun wis ilang 11 abad kok jari kecekel, tapi ternyata kejadiannya apa, Pak? 6 Juli 1879, abad ke-19. Berarti setelah 4000 tahun Fir'aun hilang, ayat ini ditunjukkan kebenarannya. Fir'aun jasadnya ketemu di Valley of King, lembah raja-raja. Sampai hari ini jasadnya Fir'aun masih utuh, Pak, disimpan di Kairo Mesir sana. Ngantel mboten? Ora ngantel nyepeda orono. Kurang apa mbek Quran jenengan? Maka hidayah akalmu diwakai. Tapi ada juga hidayatul gharizah, hidayah insting, Bu. Wong ngelak pengen apa? Wong ngantuk, wong ngelih. Kuwi hidayah ora? Andai kata dibalik satu saja, jenengan remuk ora? Ayo, sapa ngantuk mangan. Ngantuk mangan rak malah keluargen lho. Untungnya nek ngantuk kok kepengene turu, nek ngelak kepengene. Lah umpama ngelak kepengene turu piye? Rak ngombe-ngombe to. Maka sampai hewan itu terbanyak diberi hidayatul gharizah, hidayah insting itu yang terbanyak hewan. Maka di dalam Quran banyak, Pak, nama-nama Quran, ayat surat di dalam Quran pakai nama hewan, ya Pak. Al-Baqarah, sapi. Ana sing ngomong sapi wedok, ya. Kok iso wedok piye? Mergo mburine ana tak marbuta. Bunder titik loro. Apa ngerana bunder titik loro mesti wedok. Mistaratun apa garisan wedok? Mistaratun garisan wedok. Ana meneh surat jenenge An-Naml, semut. Ana ora? An-Nahl, tawon ana? Al-Adiyat, jaran perang ana? Al-Fil, gajah, enten? Ada.
Sampai Nabi ngendika kowe urip kaya tawon, aja urip kaya semut. Semut ki ning golek pangan ditumpuk ning jero leng, tapi ditinggal mati wong umure cekak. Tapi nek uripmu iso kaya tawon, hebat. Mangane nyenengke, kembang dipencloki. Ning tengah kembang ana cairan jenenge nektar. Nektar disedot nggih tawon. Resik nggone higienis karena tempatnya di tengah kembang. Disedot mbek tawon, bareng metu saka awake madu, mantep ra? Kuwi mangane resik, metune gunane akeh. Bandingno mbek awakmu. Manganmu apa metune apa? Mangane roti metune. Nang iso kaya tawon mangane resik metune akeh gunane hebat. Nek nggawe omah lebah madu selalu bentuk heksagonal segi 6. Aneh Pak. Gawene saka pinggir. Dalam satu koloni dibagi tugas. Kowe saka kono, aku saka kene, aku saka kene, aku saka kene. Temune ning tengah. Bentuk heksagonal sedemikian ribuan. Ndak ada yang meleset Pak, walau satu saja. Aku tak takon, tawon sekolah ning ndi? Ayo hebat tak? Omahe bareng dadi selalu pintunya mendongak ke atas 13 derajat, seakan-akan tawon ngerti nek iki tak pintune tak debye ngisor nek nggo wadah madu numplek, bener ora? Lebih aneh lagi nek wis dadi omahe ngarepe dhewe selapus tipis Pak, kuman pun nggak bisa masuk, ngeri lah Pak. Bahkan si ratunya, satu koloni itu diketuai ratu lebah, itu tidak pernah mau kawin dengan anak buahnya. Mantep ra? Dia nek kawin mbek tawon liya, Pak. Apa menungso iso kaya ngono? Duwe anak buah rada ayu wit nomor HP-ne dicatet. Suwiwine cilik tawon kuwi awake rada gedhe, nek mabur imbang. Keseimbangan terbang terbaik itu anahal, lebah madu. Mencolok panggapuk urung tawono tawon kejengkang. Kita weruh tawon kejengkang. Nek weruh berarti wong nganggur. Lah kok berbangan kinten tawon parang digawean ya. Entupe kena nggobat. Aku tahu ngeluh dintoku tawon biru cilik di antara dua alis saya mak senit ngeluh ku ilang. Tapi ku ana ilmune aja waton kok tiru. Mengko balik ngeluh golek tawon. Kelaru tawon ndas geblak kowe. Manfaat madu apa jenengan ragu? Madunya bermanfaat enggak? Super. Maka hidup kamu seperti anahal, jangan hidup seperti anamal. Urip kowe kaya tawon, ning aja urip kaya semut. Subhanallah, indah betul ajaran Islam. Mulanya aku mlebu Islam. Ragetang salat pertama bapakku nek ngene lho ndi pandi kowe saiki kok jengking. Aku salat pertama dunekke jengking. Bapakku akhirnya tak jak padu perkara Matius, Lukas, Yohanes, Markus. Imamat orang Lewi kuluan bilangan kejadian dan Old Testament perjanjian lama. 6 tahun tak jak padu bapakku jengkel gitu. Wis le aku tak meno agamamu wae. Lah napa? Soalnya aku nek kok takon Injil suwi-suwi ndasku ngeluh. Jadi bapakku Islam krana kepeksa. Nah maka hidayatul syariah, hidayatul aqliyah, hidayatul gharizah sing tertinggi apa? Hidayatul taufikiyah, napa? Hidayah taufik. Hidayah taufik itu apa? Gayung bersambut. Krungu adzan Allahu Akbar, Allahu Akbar, langsung golek banyu wudu salat, hidayah taufik. Tapi ana wong krungu adzan pas nonton sinetron abot ndi? Sinetron. Oh bojoku tahu nonton sinetron nangis. Pas nangis tak jawil, kenapa kowe nangis? Mesake Manuhara. Kesio-sio ning sinetron. Lah terus tak omongi, Manuhara nangis ku sandiwara wong dhek dibayar.
Lah mbak aku bendino ceramah ngetek menggeh-menggeh kok tangisi. Itu hebatnya orang. Nembe sinetron malah tanggap ning mbek adzan blas. Maka saya berdoa semoga orang-orang Islam dimenangkan oleh Allah. Amin. Aku ora melu perang rapopo, tapi minimal melu ndongake wae. Sudah tidak lagi dengan orang waktu nih untuk memandang apakah Iran itu Syiah atau tidak. Jangan pandang dia hamba Allah. Selesai kan? Ya. Apapun Sunni, apa Syiah terserah. Islam itu sangat membuka perbedaan. Sepanjang Allah masih tetap Allah, tetap saudara kita, betul? Apapun golongannya. Nah aku ngono, aku mbek koncoku Katolik ning gereja wis tetep apian. Ora tau padu aku. Kowe nek ning mingguan ning gereja ya kono. Aku tak nang masjid, ya dah. Ning masjid sepatu sandal kerep ilang lumrah. Mbek gereja ora tau ono sepatu ilang. Lah dinggo paling nyolong piye? Betul Bu? Siap beda nggih? Ana pribahasa apik. Kun kal yadain wala takun kal ainain. Dadi tangan loro aja dadi kaya mripat loro. Mripat loro ketoke cedak tapi ora tau rukun iki. Jine kliben, jine mendelik. Merem kabeh nabrak tembok. Tangan loro iki lho beda terus ning apik. Iki tengen iki nek mlaku gatekno, angger tengene maju kiwane mundur. Kiwane maju tengene. Kuwi bareng terus keju. Apik ta? Driji iki dibagi iki nggo ngelem. Pak iki nggo nudui. Panunggul dhuwur dhewe. Jentik manis wadah cincin to. Iya. Ndak jenengan sadar jentik cilik iki manfaate akeh ra? Nggo apa? Upil. Ora mau ngupil bener bapak ndok kuwi nili ndok ning silit pitik. Pitik cekel jujul silite nganggo jentik ta. Ya kayak jempol pitike semaput ya. Aku seneng wong Jawa ya krana basane. Basa Jawa aku tak pikir-pikir grammar ora ana, nahwu sorofe ora ana tapi kok nyenengke nggih. Aku tahu sinau basa Jawa geli dhewe. Udan iki Kakang Adi sebule. Cilik dhewe udan iki jenenge kepiur, Pak. Kepiur duwe mas teletik. Kakangne teletik iki gremis. Mbarepe deres. Deres, gremis, teletik, kepiur. Apik ya? Lah aku weruh tukang batu kongkonan kuline geli ya, Pak. Jikokno watu saadine kuwi ngono. Iki. Watu kok duwe adik. Makne sing ndi? Wis Jawa apik lho, Pak. Aku ndek murid cah Maroko, Pak. Latihan basa Jawa karo aku. Lah dhek takon rais, takon perkara sego. Tak terangke guyu, Pak. Tat, apa? Yang namanya nasi sih kayak apa? Tak terangke alon-alon ya oke. Gek ning dhuwur wit kuwi jenenge pari. Aneh. Bareng diprotoli malih gabah. Gabah kulit ilang dadi beras potol cilik jenenge menir. Bareng diliwet malih sego. Kakean banyu jenenge bu. Bareng kasih baring jenenge intip. Kancaku takon lang sing sego sing ndi? Sing sak piring. Soale nek siji jenenge upo, mumet ra, Pak. Betul. Lho bener ora? Sego sak piring. Lah nek kok juga siji jenenge apa? Lah gabah siji lu tememplok ning nggone sego dadi las. Gabah siji tememplok ning sego jenenge. Lah piring sak piring iki sego bareng siji upo. Itu hebatnya basa Jawa. Jiwit beda nggon beda jeneng. Ning asta tangan jiwit ta. Ning karena kuping jewer. Tekok kempol
neot pindah bokong nyiwel lah dan dia ambetot golek ana dhewe itu hebat basa Jawa Pak nggih do seneng sinau Quran nggih aku ya seneng aku ben arep turu masa ayat tak apalke mulane alhamdulillah umurku meh 70 ngene aku ora tau ngimpi elek ngimpi ku enak kok aku ngimpi elek pisan cerita mbek bojoku aku diamuk ngimpi apa kowe kok gira-gira cokot ula alah padune kowe meh kawin meneh ngono iki lho apa hubungane cokot ula mbek kawin meneh ngaten ya Pak aku wis keju aku terang-terangan mau ditawani maem sik Pak lah tak pikir karena aku wis telat wis tak ceramah sik mengko kowe bar ceramah nek ana ora ana ya ora apa-apa wonten berarti sing masak jenengan nggih ndonga riyin nggih Pak sesarengan nggih Al-Fatihah A'udzubillahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi ajma'in Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum man amwat Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna tilabah Rabbi habli minas solihin Rabbi habli minas solihin Rabbi habli minatunka dzurriyyatan thayyibah Rabbana waj'alna muslimaini lak wa min dzurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten Bapak Ibu nyuwun pangapunten saking sedaya kelepatan matur nuwun saking sedaya kawigatosan billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.